Apes. Dik Rara yang dadak ndisi telepon ki ya ngopo ki mau ki. Konangan ta minyek to. Cah, tak omongi ya. PKL sak kelompok royange kuwi ana penake, ya ana ora penake. Penake iso cedhak karo pucakan hati. Ning ora penake, ora iso bebas hubungan karo gendakane. Caca le PKL ki tekan kapan to, Mas? Sesuwe tekan April jare. Tekan April. Lah kok suwe men? Nah ngopo? Malah dhewe penak kok ora rekoso resik-resik. Ora masalah lek resik-resik, situasi kos ki lho, sepi. Kowe kesepian. Kan anak aku. Dek, Apa? mbok aku dipijeti to, Dek. Awakku lho, kesel banget. Bar nglembur piket mau bengi. Ih, kah. Mbok gelem Wegah ya wegah. tak opahi wis. Ane ngopahi apa? Lah njalukmu apa? Duit no. Wis 200.000. Wih. Cukup ra? 200.000. Yo. Cukup. Ning ora niko-niko lho ya. Oke. Tukokno minyak urut sik. Lah kok mung 20.000 lah opahku ndi? Ayo ngono yen wis rampung le pijet no. Tenan lho ya, ora ngapusi lho. Oke, beres. Ya wis, tak tukokke sik ya. Tak tunggu ning kamar ya. Tidak bisa. Ning ruang tamu, oke? Oke, baik. Wis, tak tukokke sik. Kloso oke. Susu oke. Camilan oke. Ya ono sing kurang ya apa ya? Iki ki. Siap. Gari nunggu Dik menit. Mas Prakosa. Nggih. Sinten nggih? Alah, meni. Mosok pangling karo suarane to, Mas. Oh. Ya, Dek. Piye? Wis tuku minyake? Wes, Mas. Mas, kowe pengen mantap-mantap ora, Mas? Mantap apa iki? Ayo gelem to, Dek. Tapi enek syarate. Syaratnya apa? Mengkurep. Mengkurep. Iya. Tengah pijet, puter badan, sret, nyongklang. Oke. Syaratnya apa meneh? Karo merem ya, Mas. Oke, karo merem to. Asal spektakuler, apa wae gelem tak lakoni. Mengko nek wis siap, ngomong ya, Mas. Tak mlebu. Ning aja ngintik lho. Nek durung tak kon melek, ya aja melek. Ben surprise. Oke, baik. Wes, jebule awakmu ki ya antep tenan yo, Dik. Regep fitness ki mesti.
Lagi mbok candak pisan ya langsung mak prinding awak iki. Disambi lho, Dik. Camilan karo wedang susune. Kanggo kowe iki spesial dan tambah bertenaga. Apa kowe iki ra sida tuku minyake to, Dik? Mbok dioleske, gen ora kasap. Mantap toh, ngene rada basah. Basah. Lalu mandi susu. Tenan, mantep tenan. Minyak cap apa to, Dik, iki mau, Dik? Susu. Oh, cap susu loh. Mantep tenan, sampean. Aduh. Gua alon-alon to, Dik. Aduh. Ayo. Ono lho. Yes. Enak tenan. Ya, Dik, opae. Aku tak turu sik ya. Jan, mandi susu tenan kowe, Pak. Bar iki kelakon dikeroyok semut tenan kowe, Pak. Lumayan kena gitu paketan. Matur nuwun ya, Dik. Mantep tenan we. Apane sing mantep? Aku pijetanmu no, mantep. Loh, aku lagi teko lho, Mas. Banku motormu iki bocor. Mbok olehku nuntun tekan kene lho, wis enek 5 kilometer. Loh, berarti sing mijet aku mau duduk kowe. Lah yo dudu to, Mas. Iki lho. Lagi tak tukokke minyak iki lho lagi tekan kene aku. Terus sopo ya sing mijet aku mau? Mosok demit. Mas Prakoso. Piye? Pijetanku penak toh. Tanganku halus toh. Mantap toh. Oh, demit iki. Nuwun ya, Pak. 200.000 kena ijazahnya PKL. Udah saya, Pak. Tanjir.